aku ki lahir batin wonge ya masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Iya, mergo ya apik tenan. Ya. Gimana ora dadi kecemburuan Mega suarane ya apik. Njur nyaut mik. Are piye-piye monggo aku iso apa to? Maaf lho Dik, maaf lho Dik. Mas Dalang jangan. Mboten napa-napa Mbak, aku ya ora nangis to, Pak. Aku ki full senyum iki lho. Hihi, iki mau guyu kok. Ora nangis. Do nangis. Truk. Pe truk. Iya. Lanjutke. Lah nek aku nek wis kira ora dianggep ya wis ngono kok, Mas. Tahu ya. Ya. Iya. Ya aku tak gir, aku tak senggak wae. Ya. Ora dianggep kok. Ya jenesu ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten ta, Mbok? Ya ampun ngaten niku. Lah ya tenan ta? Ya mboten. Oh mboten ta? Mbak El. Aja ngono ndak bombong kowe. Oh ndak bombong. Tak iki pun mboten. Pun mboten lha napa? Kon ketenangan ora sida. Tumpah-tumpah. Lah iya sangka kae. Heeh, aku ya ngomongke sinden sing tau dijak tak jaki kabeh. Oh, lah iya. Heeh, lah iya. Wis matur sembah nuwun sanget, Nduk. Lah iya. Kanggo keluarga Jakarta, kanggo kabeh para lenggah, para tamu undangan. Lah iya. Malik Slendro, Mas. Ya. Ke aku arep njaluk tulung karo ya kuwi panjenengane Bu Lia. Ya. Kon ngopo? Kon asmarandana, Nduk. Ya, dibukani terus mengko diteruske sinden sing muda-muda sing dhuwur saka kulon tekan ngendi ya? Saka etan. Ya, saka kulon tekan etan. Ya.
Yo Bulia. Nano nano. Anjas balik pelok barang iki. Kolaborasi ngene iki sing apik. Lah iya. Heeh. Ya, jos. Yo lanjutkan. Ya. Pak Darji. Aja ding Pak Pardi wae gandeng iki serial keluarga. Pak Pak Darji dilorot ke Prabon dhisik. Oh, lah iya. Ya, gaji buta ora apa-apa Pak Darji. Lah yo, yo Pak Jadi, anu Pak, Pak Pardi, anu Pak Pardi, yo. Bos berjane awak mame. Luar biasa nduk. Lah iya penonton akeh. Lah iya mbok. Mbok menapa? Lah iya iki para apa manusia sindok dan penari-penari latar lainnya sak rombongan uga rawuh. Ya. Heeh, ngaturaken sugeng rawuh. Ya. Manusia sindok ana no Pak Pentul barang ning pentule agak ora dinggu. Lah iya, monggo dinggu. Lah iya Kak Nduk. Ya, luar biasa lahir batin gayengke pementasan. Ya. Go Pak Pardi, Pak Dukul Rahwono. Ya. Tantu los pangestu. Sarasule pangestu.
ngene iki kok. Lah iya, wis bengi iki anti anyep. Ya. Nang omahe dhewe ora oleh anyep, pokoke kudu los, ora enak, ora nggugu kata-kata apa-apa. Lah iya. Nah, nek swara-swara njaba wis bandemke watu. Lah iya, sangka losku iki lho, Nduk. Lah iya. Heeh. Ko cintake kek tetepangan sinden ko. Lah iya. Aja gawe wirang suwe Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, lah iya. Alhamdulillah nduk bengi iki iso gelar-gelir ana ing kebunan. Yo. Kidul omah. Ya iya. Wis intine nang omahe dhewe. Nang omahe dhewe los ora sepene. Los dol, ora rewel. Lah iya. Ngak kok nduk. Lah iya. Iki bengi iki acarane haul. Ya kuwi sedanipun panjenenganipun Mbah Warsono ing ke pira? 23. Ingkang ke-23 tahun. Ya. Lan Mbah Putri Nyai Warsono ingkang ke-7 tahun. Ya. Nak nggih bener ta nek ngoten? Nggih. Nak ngoten niku. Lah iya. Haul. Lah iya, Nduk, anu mak. Heeh, kowe iki sasar susur basamu. Lah iya ora apa-apa wah jan karang ya. Sangka senengku, sangka semangatku. Lah iya. Lah iya. Sinten cacah 11 ya. Maune ya arep di mana iki arep di letter L ngono ning ora mot ya. Paripaksa ngarep mburi nduk. Wala ya. Heeh. Ya. Matur sembah nuwun iki bengi iki ya acarane sisan karo kepyak ya. Sopo sing dikepyake? Mbah dalang saka jeruk legi ngono jare. Terus ngundang awake dhewe nduk. Wala ya, kok layu kowe sing dikepyake no. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Lah iya. Matur sembah nuwun sangat dumateng keluarga besar Mbah Warsono sugeng ngamriksani. Ya. Iki ngapunten ora iso tak sebut siji-siji. Ya. Pokoke matur sembah nuwun sangat kagem keluarga panjenenganipun Bapak Sutarjo lan sedaya kemawon ingkang sampun nyengkuyung adicara dari 3 hari yang lalu. Iya. Sekarang ke tanggal 13 ke saiki puncak induk acarane. Wala ya, luar biasa. Luar biasa, luar biasa di luar. Wah ya. Ora apa-apa. Iya. Makanya matur sembah nuwun sangat. Mugi-mugi rezekinipun para keluarga besar dipun paringi lintu ingkang langkung kathah lan barokah. Iya. Panjenengane bose Pak Sutarjo kae wis lenggah ana kono kae. Ya. Karo Kang Garwo. Wah, mau meriyang rene. Ya. Ana-ana Bu Bos. Ya. Pak Bos mau ya ana kono. Lah iya wis luar biasa. Matur sembah nuwun sanget, Nduk. Lah iya. Matur sembah nuwun karo kabeh para keluarga besar Mbah Warsono. Ya. Ugi kula ngaturaken wilujeng rawuh sugeng rawuh panjenenganipun nggih punika Bapak Bupati Gunung Kidul panjenenganipun Pak Haji Sunaryanto. Ya, terus terus ana panjenengane Kepala Dinas Pendidikan. Ya, Kepala Dinas Pariwisata. Ya, karo Kepala Dinas Kebudayaan. Ya. Terus lajeng ana Asisten Bupati. Ya,
penjarepun bapa panewung awen yo Dewan Kebudayaan Gunung Kidul penjarepun Bapak CB Supriyanto yo ugi penjarepun Kiai Haji Arif Gunadi SAG MPDT yo matur sembah nuwun sanget wilujeng rawuh dipun sekecaken anggenipun lenggah la yo para yo para lenggah tamu undangan yo matur sembah nuwun nggih kula ugi ngaturaken matur sumun jumateng penjarepun Mbah Nun utawi Cak Nun ingkang sampun paring asma Ki Muhammad Yusuf Ganendra mugi barokah yo widoso nama nama lain Nduk yo ke para warga para masyarakat mengenali Ki Yusuf Ansor Khairuddin yo Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin ngono la yo terus iki diparingi pusaka asma karo panjenengane Cak Nun utawa Mbah Nun Ki Yusuf Ganendra yo Muhammad Yusuf Ganendra utawa yang ngono kuwi intine ya yo matur nuwun heeh yo matur sembah nuwun sanget yo Ki sono request meneh yo semoga Mas Dalang Ki Yusuf sehat selalu dan tambah sukses amin minta lagu Podhang Kudrik sapa apa lagune Podhang Kudrik Podhang Kuning lagi pilek nduk yo saking panjenenganipun Mbah Tami Selang Bendungan matur sembah nuwun sanget yo yono nawolo meneh wah dudak rasa pene lah iya terus ayo kenal ke sinden ya kimawis di anu kabeh lah iya wis diatur ke kabeh migatine apa ujube begiki lah iya suka ngisar pandur yang duk lambu wis sekarepmu suka ngisar lah iya pergane definisine iki saka ngisor terus munggah. Lah iya, ora ana saka dhuwur terus medhun iki ora ana nduk. Lah iya. Ora ci-ci to iki ngopo? Bu andem cempola. Lah iya, saka sing pinggir kulon dhewe kana sing ngisor. Ya, ana. Ana Bu Trinil Sudarti. Ya. Mengetan ana Bu Lia. Ya, Bu Liliawati saka Ngelebak. Heeh, etan meneh ana Bu Wara Sutarni saka Ngelebak uga. Oh iya. Terus ana sapa? Ana panjenengane Bu Tia saka Randusari Watu Sigar Ngawen. Oh lah iya. Wah jan seragame apa kompak kabeh. Lah iya, kebayake biru kabeh. Lah iya. Selendange abang kabeh ya meng enek sing siji ora nganggo selendang. Ora apa-apa. Ora apa-apa sesuk tukoke. Ya. Mergo ana kas iki lho saka pementasanmu sing ana kas ya dienggo perlu apa-apa lah. Lah iya, aja sok mikir sing warna-warna sik ya. Lah iya. Terus munggah ana kulon dhewe kae sing dolanan HP kae. Ya. Sinden papat ngisor mau gawane sapa? Kae Bu Trinil kae gawane Pak Jadi. Oh ya. Lah iya. Masuk. Sing Buliah, Buliah gawane garwane. Ya. Nek Bu Tarni Butarni gawane Pak Jadi uga. Oh iya. Nek Butia, Butia gawane Pak Warisa. Oh iya. Lah iya. Sing dhuwur kulon dhewe ana Mbak Saras. Ya. Kuwi gawane Mas Nanang. Garwane. Lah iya. Heeh. Mengetan ana sapa? Sapa ta iki kolang-kalingan iki? Oh, ana Mbak Niken dua. Ya. Gawane sapa? Gawane Pak Jadi uga. Ya. Iki mengetan ki ana Mbak Marwiyanti. Ya, gawane. Gawane Pak Jadi uga. Ya. Ana Mbak Anggi. Ana Mbak Anggi gawane Pak Jadi. Ya. Terus ana Mbak Elisa Kusuma gawane Pak Jadi. Ya. Terus ana sapa? Ana Mbak Afifah. Sapa? Afifah. Afifah. Ora iso omong Afifah, isane Afifah. Lah iya. Ana Mbak Afifah gawane gawane Pak Jadi. Ya. Pak Jadi beyuh no gawan okeh entale merendang. Lah iya. Etan dhewe ana sapa iki? Iki ana ana Mega. Ya. Munio gawan. Gawane sapa? Gawane Mas Ribut. Lah iya. Lampu nek kuwi mbok gawane sapa? Lah iya. Lah iya. Dalange dalang. Ora ngerti wong ngene piye. Ya iya. Ya. Ini saurunge ngatur ke gegendingan ki limbukan ana penyerahan cindra mata dari keluarga penjaripun Bapak Sutarjo mewah Ibu Sri Astuti yo sponsori penjaripun Bapak Kus bebek goreng matur sembah nuwun sangat yo luar biasa begini begini biasa di luar yo matur sembah nuwun yo ki lerap nyerah ke kepiye wis aku intine di
dawuhi supaya ya yen mau masake nggon limbukan ana penyerahan cindera mata. Ya. Disepati wae nduk supaya minggah wonten panggung. Tutuk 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 tutuk. Sembah nuwun ya di caosi mik ya ora nganggo mboten nganggo mboten nggo nggih ya je ya supaya Mas Dalang tau waktu ya tentunya. Amin matur sembah nuwun ya, matur sembah nuwun ya nggih ya. Matur nuwun ya di sepati neh apa ngono kuwi terus wae. Iya. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Sri Hastuti. Weh, matur sembah nuwun. Ya, muga iso nggawa berkah kanggo kabeh-kabeh ya, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Gelang alit. Ya, sawerane alhamdulillah ana 100.000. Oh iya. Kena nggo nyate ning ngene ginem. Iya. Ya, iki mau pamundutan podhang kuning saka penjerane saka keluarga oh saka Mbah Tami Selang ya dhisik dhewe dipinangani heeh dhisik dipinangani ya wis ahli permanukan iki ana Mbak Niken ya ya Mbak Niken jumeneng ada ke depan ya ya kita tampilkan ya ngisor napa dhuwur? Dhuwur. Anu ngisor. Krasa nek nang ngisor kaya. Lek nyoting iki lho tegese iki sok. Sok tau. Oh, sok tau. Aduh, pripun? Mboten pripun-pripun. Kok mboten pripun? Iya, kae anu bawa apa jenenge pedang kuning kan jenenge niku sing ahli permanukan. Kok iso? Nek langken jenenge ku olah-olah bab kamanukan kok. Anu pinter. Nopo kon tau diolah? Non ngerti. Ora ngerti mawon kono. Jenane ku teng internet pun kondang kawelar. Internet jenengan napa sok golek link kula? YouTube, internet mriku kondang Mbak Nikenesia. Ya. Ya, ya. Nadyan, ya. Nadyan wujud temo nadyan wujude mung manuk ya nadyan mung manuk ning isa naleni katresnan ya manuk apa kuwi podhang kuning lho. Alos manis tur merak hati suarane apik ya Mas ya rada pilek sithik bar meriang iki lah iya wes suwe wes suwe
goleki si podang kune apa ora aku ya meng pah kur ngono kok. Lah iya. Kok wah ki ngopo? Ora apa-apa, aku ya meng ngomong pah. Ya. Ibu bunga rasane semono. Aku nirokke anu ki lho cangkem kuwi tak padhake karo genter. Padahal nyanding. Nyanding bisa dadi tombo. Pipis truk petro ya iso awan nengo mawe sora krasan keluyuran anggolei sing tak sayang. Tak sawan tambah manis
cik cik apa ini kan dua iya iya ono pone aku ki ono pamundutan ki ono kertas jeruang kok saombo semene ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalang, saya mau minta lagu. Satu Imbang Roka Tresnanku, dua Angenteni, tiga Kayung Yun ya. Sing bawani Mbak Mega Sukmawati bu. Jenengmu ki jenengmu ki sapa? Sinten wae seken bawani? Kowe kuwi lho. Lah sinten wae seken bawani? Jenenge Mega Sukmawati. Ya berarti udah aku. Oh, ya wis, udah aku ta wi. Ya. Ya. Dewi Mega Prastiwi Mas. Oh lah iya, ya. Heeh, lagu ini spesial saya kirimkan buat Mas Dalang Ki Supansor Kairudin dan Mbak Mega. Dewi Prastiwi. Ya. Semoga kalian berdua bisa. Wah, wow, elek dongane iki. Semoga kalian berdua bisa meresapi makna lagu ini. Urung rampung wis. Ya, saya hanya bisa mendoakan semoga hubungan buat syukur, buat syukur. Iki yo sing gawe kata-kata iki sapa to? Ya. Malah ndonga. Ya. Sama-sama. Ya. Dari penggemar setia Mas Dalang, Mas Anto di Sukarejo, Jawa Tengah. Lho, ki tulisane semene iki, nyawere semene iki. Lah yo ora apa-apa, alhamdulillah. Eh, alhamdulillah. Yo. Heeh, disyukuri nduk, aku yo meng geguyonan. Lah yo, ki mau ora tenanan, maido sampeyan semene iki ora ning jane aku mensyukuri lahir lan batin. Lah yo. Amin. Kayak ngaduk kowe iki. Dolanan HP wae. Lupakan ngaduk ta yo. Wong ngaduk kono. Aku golek kanca ya, Mas Dar. Ya ora apa-apa golek kanca. Endi sing semene akeh arep nggo ngopo to? Hah? Semene akeh arep nggo ngopo? Jare nggo kanca. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Ya. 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 Lah geleme dhewe ora? Lah iya. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Iya. Yo. Golek kanca ya. Arepmu? Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo Mbakmu. Ayo Mbakmu. Piye? Mas Yusuf. Jane Mbakmu ki sing endi to? Aku kode Mega. Kabeh. Ayo Sendi. Ayo ngaduk saya. Yo aja maruk kabeh to. Salah siji. Nek ora wis ngaduk kok. Ya teke. Eh? Teke. Lah aku nang kene wegah ora tekan. Ya. Ya. Bisa nyata lho. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Ngopo makasih ya? Wis menyakiti hatiku kok. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Ora. Pede. Allah.
padha ngene kuwi ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Senengane kok. Iki do mbahas sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe kuwi lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Meka kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku arep karo Mas Kimpul lah ya. Iya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ngangkring ngono nang kandang pitik ngono ngangkring doa. Ya. Ya jodoh padu ning kene neh. Sopo to sing padu iki, Mbak? Genahke. Oh genahke. Iya. Iki ana sing tasih anyar. Tasih sapa? Eh sing ndang kuwi Pak Ulis kuwi. Sing adol kuwi bojone. Pesen siji dikirane gratis, mbasan barang teko kuwi ngarane semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Iya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Oga nek wong loro ora iso salah siji. Ya iki wae. Nggih mboten napa-napa sih. Nggih. Aku yo selalu 3S kok. Apa? Sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Oh. Lah apa kurang cetro aku? Ndak. Guys. Ndak tak beleni. Beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, iki to mongke. Nah. Weh, ketut. Kuwi dua abang. Abang kok cet cemplungno ning goncet mengko abang. Ora iso. Iso wae. Yo bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Sepinten, Mas? Sementen. Sepiro? Sementen. Cilik men. Yo ora ngenten. Ya. Apa? Truk. Pedro. Ya. Sapa ta niki? Mpun lah cintane kok. Salah kangen suaramu aku. Yo. Tak tunggu. Audisi. Seliramu. Rawong. Tunggu lho Mas. Ngenteni sapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gendhi ngenteni. Aku tak milih Mas Kimpul wae nah. Ya. Kafok ra kowe. Ya milih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake njopo ra enak. 150 mening. Wes ngono durung Kimpul. Pak leres. Eh Kimpul kuwi anake 5 apa piye to Pak-pak ki? Oh Mas Kimpul ki pun nikah to? Weh. Mpun. Wis salah wis ora dereng-dereng kowe. Walah tak kira ki sik Joko jebule kok wis rapi. Ping telu. Dadi yo maruk men to Mas jenengan ki. 5 ne kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku yo nang sidone, pek nak dhewe ra resiko. Dhewe ya. Iya. Heeh. Wis gek dilanjutke. Iya. Wah. Tangis kang kebak. Apa ora? Damar. Mas Kimpul. Mboten.
pun mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono kowe iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki jagoku ki nek cirkase dhewe-dhewe. Iki sing bener ki blante. Iya, terus. Kuwi critane iki adol wedhus 1.300.000. Terus nang arep sing arep tuku dinyang 800. Iya, kuwi sing marai sapa? Hah? Sing marai sapa? Dari pengalaman iku lho. Ngelebati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae ngefan banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP anu kimpul juga ya ampun aku ikut. Pin ngopo, Mas? Lah yo ngertine kae arep moto kono ning mongko mbales WA arep. Salah. Karo arep ngecek kene iki nek sinyal apa ora. Mergo tan kuwi iki ana tower. Tower. Heeh. Tower iki enek bedane. Aku yo di tower jane. Bedane nek tower tan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku iki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus. Kowe kuwi kasunyatan kuwi. Lah iya. Loh dilanjutke. Iya. Sayyidina Muhammad. Amin. Nggih, menika sampun bawane Mas. Nggih. Dilanjutke mboten? Iya dong, kamu. Ya. Iya. Ya aku tak gir, aku tak senggak wae. Iya. Ora dianggep kok. Ya jenesu ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten ta, Mbok? Ya ampun ngaten niku. Lah ya tenan ta? Ya mboten. Oh, mboten ta? Mbak El, aja ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Tak iki pun mboten. Pun mboten lha napa? Pun ketenangan. Pun ketenangan ora sida. Pun ketenangan. Aku nganteni ta kamu kaya nganteni mundane wayu sejimane sasemepan jroning aku jama bagus papujan. Terima kasih.
loro suarane Senen kabeh. Senen wis masuk. Iya. Lah kok Senen wis masuk, nek Minggu rak ora masuk. Ora buktine aku mau ora masuk. Hah? Aku mau ora masuk Senen. Padha, aku ya ora ijin aku mau mengesuk ki ket esuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Heeh, ora. Iya. Lho, ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Yo. Kledang kledang kae teko. Kanyo. Sampun katur Mas. Sampun Mas. Ini bagian. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Heeh. Kok siji iki piye? Kok siji ta? Lho sik ta. Oh. Dibuken sik. Iya. Atae. Kamu itu lho. Oh iya. Ya aku mah enggak dianggap enggak apa-apa, aku mah enggak penting. Kamu juga. Heeh. Ngono ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono lho. Tambahi ra iki. Hah? Tambahi ra. Wes iki dit dhewe. Oh iya. Wis engko wae teng. Oh engko wae. Ndak. Iki iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Heeh, ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih, ana tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking sugine kelegung nyuwun gending bajing loncat kalian bandul kunci. Ya, heeh. Lah iya engko dipinangani. Heeh, ya. Ini masih hampir aja gitu. Lampu. Wow, agak jam songo kok dok. Lazio. Oh, podang kuning wes. Podang kuning wes. Ya. Bagai ini kok ya pengangkatku liburan kita kan setengah telu. Ya. Tanjep kayon jam 6 besok. Ya. Ora apa-apa. Ya. Assalamualaikum Bu RBB. Waalaikumsalam. Kulo cipta klegung nyuwun lagu gelang kalung kalian gubuk asmara. Buat muda-mudi selamat menikmati. Oh iya, heeh. Ya. Terus iki ana request saka Hong Kong. Ya. Saka Bu Supriyatun. Apa kuwi? Tetes sing tresna. Ya, sing nyanyi Ki Elisa. Mbak Elisa. Ya, kon ngadeg. Ya, ngadeg neh mbokmu. Ya. Oh tak aku ngomong ngono kok mentelenge melirik ngono. Gak ora. Iya. Kok ya ora mau-mau iki ngopo? Hah? Ora mau-mau iki ngopo? Aku senengane ngrekasake wong gerang. Iya. Ya yo. Jumeneng. Dua-duanya, Mas. Siji wae. Eh. Eh ya wong ngene. Menungso ki sarwa-sarwi kekirangan. Lah iya. Yo 11 iki kabeh apa piye? Aku ki saiki rada cubriya karo sapa? Karo penggirangku ku lho, Pak Jadi ku lho. Lah pripun to? Pak Jadi menapa? Aku ki anu, kuse to menung apa iki? Ora cerita tenanan e. Kok sajak Pak Jadi ini saya lirak-lirik karo Mbah Kutrinil ya. Wis sapa-sapa ora di. Sing gampang diapusi kok. Apa nek iki gampang wong karo aku kowe ngayal. Aku digalaki ya. Ampun seneng apusi ne. Sinten? Aku Pak. Aku Pak Darji. Ampun ngapusi nggih, Pak. Guys, sekarang ayo tata sing resno. Langsung mawon. Langsung aja. Ya. Saking kulon apa saking mriki? Manut. Saking mriki riyen. Ya. Mriko. Nggih. Mriko. Iya. Yo. Setelah esok. Ya. Iya, Mas.
Sekolah kula. Blok ora. Iki kok ora rebutan to, kowe apa aku ngono. Eh jodoh rebutan aku nek. Iya. Yo. Yen sinawang ten Mas. Ya bener. Ya. Wah, suaramu yo apik lho. Mbok ra ngece. Eh, lah insyaallah. Aku ki lahir batin wonge yo masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Ya, mergo yo apik tenan. Ya. Gimana ora dadi kecemburuan mega suarane yo apik. Jur nyaut mik. Arep piye-piye monggo aku iso apa to? maaf lho Dik. Mas dalang sing anu. Mboten napa-napa Mbak, aku ya ora nangis to, Pak. Aku ki full senyum lho. Hihi, wiket mau guyu kok. Ora nangis. Do nangis. Truk. Pe truk. Iya. Lanjutke. Tresno iki aku mandang saya suwe saya takut tresno atanku wirangin dani mergo aku Yeah.
ori kepiye? Iya lho, Mas. Iya. Mas wae nek sayang kok ndak ra anu. Ora penak ro sapa? Ya ndak nganu ngono. Oh ya wis, ya. Heeh. Ana apa neh? Ana gubuk semara. Iya. Gubuk asmara. Iki aku kepengen ngunggahke seseorang. Lah sapa? Mbah bingung iki ya. Lah ya tak kon fragmen ketoprakan. Ya. Lah sapa? Wis mbah mengko nek gara-gara wae dipikir. Ya. Ana gubuk asmara. Heeh, iki limbukane ya ora sah suwe-suwe. Ya. Lah ya, heeh, sing penting lakon. Ya. Lakon iki Pandhawa kumpul sing jumbuh karo kumpuling para keluarga besar Mbah Warsono. Muga-muga berkah nganggo kabeh-kabeh nduk. Amin. Gubeng asmara ana Mbak Ahih. Oh iya. Kon jumeneng, jumeneng. Iya. Ayo. Iki ora mung sedengan nek iki kan masuk tenan. Cih, Mas. Nggih. Jumeneng. Kula niku ndredeg, Cih. Ndredeg sebab e? Lah dalange bagus. Wah, ngece nek kowe ngono kowe. Iya. Eh. Aja apa menimbulkan perpaduan. Nek ning dhuwur panggung niku milik bersama. Oh lah iya. Lah iya, ya kena. Asalnya dari mana njenengan? Kula saking Karangmojo, Mas Dalang. Karangmojo. Ora sapa sik no. Yo nek iso ki ngebahi. Ya, nying. Anjing. Nying nying anjing karo. Nyingkar nyingku. Yo sing mau sambat sebut ngeleh iki sego teko. Ya. Ale ale. Lagu tetes yang tresno mau tak anu sumanggake kanggo kanca-kanca for jinduk yo sing lagi ngayahi kewajiban bengi iki heeh yo matur nuwun ya yo ling ling sem yen ke mu lampan kangkawuri tresno tulus nadyan engku pokas lor ya arep banter apa arep rindik ya kira-kira ana niku lan niku dredeg kok ya mergo ya kuwi mau ya padha kowe ya ayu kok yen yo yen liwat takok yen Thank you.
Sikil kaya kalender ngono. Kaya kalender putih. Ya. Mbok yakin. Ya. Engko nek nang mburi wae. Mak keti gacengelmu. Gak no kae. Gak yo ngono. Oke, manusia sendok kan hadir. Ya. Diaturi munggah panggung. Ya. Dianu apa serampat apa ya yeah. Serampat apa-apa ya Hey!
mriki. Nun anu mriki Mang mriki riyen. Ya, ketiganya. Ya. Tiga orang sekalian. Ya. Luar biasa semangat jogete niki enten rezeki. Nggih, matur sembah nuwun. Niki agem Pak nggih. Matur sembah nuwun ya. Semangate luar biasa. Nggih. Nggih. Bar niki jeng teng jalan kapas nggih. Basik. Lah nggih ya. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Ya, semangate luar biasa tenan. Lah iya. Ngene iki ya apa membuat gayeng, Nduk? Oh, lah iya. Lah iya. Ayo. Ya wis jam 12. Ya ora apa-apa. Jam 12 kurang jane. Gandeng. Kon limbukane tekan jam 1. Siap. Ya, merdeka. Lah iya. Ayo Mbak Saras ngadeg. Nah niki ora rata diclongcong kono kene kono kono. Iya. Los. Iya Mbak Sarah aja jumeneng. Iya. Apik to. Spote ya ngene iki. Mas kimpul e. Kendanganmu malam ini kok rodok piye ngono to, Mas? Aku arep nyenggahi ra iso. Iki wabil khusus. Kenapa kamu kenapa? Ngefan. Kowe mau lho nek sampean nyekel HP terus nggayang. Ke piye? Kok aku ora gateke ya? Angger nek jenengan njupuk HP ngono wis gedhoh lho ngono. Enak surjan enak. Apa aku saya kurang peka? Oh. Iya. Monggo jan-jane ngecek sinyal karo mbales iki. Ah, jane. Sing ngendang klentruk. Lah kok iki ya ngendang to, Mas? Heeh. Ya, rasa iren to. Ya. Pripun iki, Mas? Iki anu Grajakan Banyuwangi pamulutane. Heh. Iki anu njuk ngapura karo Pak Kos aja ora aku ya. Pak Kos lah kula kudu pakare kok. Ya rombaliken ya. Iki anu sik. Endi tangke pamundutan ke bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Ya gara. Iya, Mas. Ya. Iso. Yo. Langsung aja. Mas. Langsung aja. Thank you.
Iki si anu sing takon anu ngadeg iki anu sapa jenenge iki wong apa pokoke kanca-kanca tan ngene iki tak ngono ngadeg salah siji sampean mau request apa Pak Wit Bajan Boyowangi jenengan lho nek jenengan kuwi yo an padha wae lali mbok catetane minggat nanti ya ana apa neh isih akeh nduk jane ya iya Ben ditomong kayak gini, bandul kunci ya, no, ya.
Iki sing tulisane kueh iki mau. Yo. Kayung Yun. Yo. Si ana Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Yo. Yo Mbak Anggi wae. Yo. Anu wae. Iki ngopo? Ya imbang ana katresnanku, Mbak. Rungo apa? Ya anu wae apa ana diganti? Ya. Lah iya. Dadi ati wae ya. Konjo meneng. Heeh, nggo nurahke engko gara-gara. Ya. Lah iya kok. Heeh, ya. Kowe Pak Jaji kuwi ya apa wira swara unik kuwi mau. Lah iya. Sinden apa-apa digawani. Warang anu sapa ya? Ya ya. Ya. Napa niki? Dadi ati langsung aja. Ya. Nong. Bagi kita awak dewi, kutu konsisten. Boleh ya, kutu juga yang ketenan. Yo. Kendeng wis ini, ya. Tur ndak engko nek goro-goro ndak ora enak lelagon. Diwet-wet lagunane, ya. Opo? Tung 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 tung
ora apa-apa. Lah iya. Respati apa matruk? Respati Mintuna. Respati Kemis. Mintuna iwak. Taun Kemis. Kuwi dina nggo jujuduan arep sura kae kuwi nggo jujuduan. Wah. Oh. Aku sesuk nek rabi arep taun kuwi wae. Lah iya ora apa-apa. Lah iya. Nek ana taun kuwi lho. Lah iya. Ning tak omongi kepiye? Ora enek sing iso langgeng. Nek tau dalang karo sinden nom. Weh, tak dadi dalang nek ngono. Anjur senengmu kaya ngono ora. Weh. Bagong dijuluki. Lah iya gak ya? Lah iya, iki nang omahe dhewe. Lah iya. Digayengke. Lah iya, kudu gayeng, Mas, luar biasa. Lah iya. Iki mbeng iki ya acarane iki didukung oleh panjenenganipun Pak Kus Bebek Goreng. Yo. Karo SRGK. Yo, SRGK. Rejenge iki lho, Nduk. Ah. Ngono. Heeh. Lah iya. Terus karo ana Indra Pras Lighting. Oh iya. Lampu parlet, lampu pralet, parlet. Heeh. Piak. Lah iya, heeh. Wes gek Bagong diceluki. Ya iki mburi ana tulisane. Oh, ora dadi kok. Tulisane ora dadi. Lah iya. Truk. Kowe truk. Truk. Apa? Petru. Rene ana, Mbah. Di sepatino srepekno ora trima aku. Ayo. Gah mingar-mingar gulune lara gulune. Iya, arek cilik menawakmu. Iki lahiran ketiga. Kurang pangan, kurang udan. Yes, ya ora apa-apa. Lah iya. Heeh. Ya yo ngene iki. Lah iya. Iki arep apa mek saka talang tak dongani lho. Lah iya. Kudu ngono kuwi. Lah iya mula buka ae. Lah iya. Heeh. Kalingan aku. Oh iya bener ngilang. Ora ana malah mung 30 cm kok iki. Lah iya. Kertas ukuran A3 kae. Lah iya. Aku tuku talang karet. Tak blake ora diprint iki natah dhewe. Iki le gawe sasi poso. Makane ya dayane ngedapi-dapi tenan anggere wis kocap nglirik sinden. Wah. Janjane ngajutaken dosa aku nglirik sinden janji sinden ora mlayu. Mergo wedi mataku iki lho. Lah iya kaya le wis apik mata gedhe telapuane ciyut ngene iki. Nek turu ki mentolo. Lah iya. Lah ya ngono kuwi ya wis disyukuri kok. Disyukuri. Lah iya. Wis ngene wae aku tak ngene wae mergo ora bolak-balik wayah. Lah iya. Janji rangguyu iki engko. Ki arep kok ngene iki enek dayane. Dayane apa le? Iki tak thutukke sirahe mega ora menyonyo aja takon desa. Ora nyoba. Kuwi buktine enek dayane. Lho, ora percaya. Ora percaya jajal engko. Lah iya. Lah iya. Engko wae. Lah iya. Lah iya iki anak dayane tenan truk ora bahan-bahan iki. Lah iya, haa wis sak karepmu ngono lah. Lah iya ngono. Wah, sandengamu anyar to. Anyar iki wayange anyar kok. Matur nuwun kanggo panjenengane Pak Sena Kalasan. Heeh, matur nuwun. Sesuk ayu medhun lho. Medhun kuwi jipuk sandang aku, anu jipuk sandangmu karo sandangane Gareng. Karo sandangane Bapak. Wah, Prada kok Prada aku ya Prada iki klambiku Prada. Kok ora sembagi ya? Lah iya sing bener iki ngene iki. Ngomong sembagi kok digeguyu. Truk, Petro. Lah iya, gak do nangis. Lah iya. Wes man gandeng aku wong iki los nekat tak ngene wae. Lah kuwi nek
nek penonton reti lah kayak iki apa ming ijo-ijo ngono talang. Iki arep apa ming wujude kaya ngene ning anti air. Ora percaya engko arep tak kum. Lah iya, aduh telinguk. Ngapa? Sindane lho, Dut. Tengah telinguk penasaran. Lah iya. Kan dane, Kak. Ana apa le? Wah, iki enak dhuwit 50 nyelempit mlebu. Lah nek keri rak bejane penitine. Lah iya. Heeh. Ana apa le? Ana. Podang kuning wis ya. Kok kaya wis kabeh ya, Tru. Lah iya. Isih oke kok janjane iki le. Oh isih. Ya. Mau saka penjarane Pak Haji Suparto ya WhatsApp aku. Kepiye? Ke kalau ada aku njaluk podang kuning. Wah. Kagem panjenenganipun Mas Suprapto tawi Mas Pagimen Wonosido ugi sedaya warga Klegung sugeng ngamriksani. Ya. Transfer saweran 1 juta rupiah alhamdulillah. Ya. Mancan panjenengane Pak Haji Suparto nek nyawer ora apa ora tidur-tidur ora tanggung-tanggung. Lah iya. Sok gak nggo tuku gapet. Ya. Nggo tuku liquid. Lah iya, karo nggo jajake sinden-sinden. Lah iya. Aku ki ora eman kok. Lah ning meng ngomong tok. Lah iya. Lah ning ngomong tok. Tenan ki meng ngomong tok ora ana nyatane. Lah iya. Pun kalau mau kula gabung ning nyuwun pangapunten saestu. Nembe kula anu wacake sak niki. Oh lah iya. Wong ki kula wali kok. Lah iya. Heeh. Ya. Terus iki ana pamundutan. Apa ya? Ketonge Panem Bromo ya saka sapa? Saka Pak Stepanus Sumadi. Ya golek yamplope. Golek yamplope iki piyantune ado-ado saka cangkringan kono. Lah iya. Endi to nggih? Sawerane 200.000 nggih. Lah iya. Ya. Kuwi apane dikirimke Butarni? Anune dikirimke kuwi. Tak kirimke jenengan kuwi lho. Gun basap. Ya. Ane ngasmoron dono wes. Ya apa to? Ya diselingi sik karo men anu sik. Iso apa ora kuwi, Bu? Hah? Ya. Lah yo karo diselingi selendang biru sik. Heeh, kamu ono sing bengok selendang biru. Lah iya. Wong bejana kae. Lah iya. Kedep tos mak aku nyawang selendang biru. Kulani minta wakantan kasih hati ngadu kepada bongo nyampe kade solai esamesa kade kade biru. Butarni bisa lah ya bar selendang biru ya siapa sing tokon anu Mbak Saras ya anyeng klai anyeng lai truk petro janji selendang biru selendang biru Nora tekan batin.
iki. Ya. Tatapan janjimu selendang biru. Ya. Kowe mangke panembromo apa Asmarandana? Ya, mindo iki lho. Ora apa-apa, beda iki. Lah iya. Ya. Ya. Butarni. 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 Nggih, Mas. Oh, nggih, niku sing wau niku dipinangkani. Sekedap nggih iki lagi dipahami. Oh, nggih. Ya. Bawa Asmarandana Slendro Manyura. Nggih. Terus balik. Marana semu bang yang runo. Badine entrane ngukur apu. Lah karang iki dadak metani je ora gathuk barang. Lah digathuk-gathukke sak anune wae. Ya. Bawa Asmarandana, Mas. Nggih. Geleleng gelange emas anyar mega. Kowe meneh kok. Esok gak yoso. Apa? Ali-ali. Saka tumuli. Apa? Watule nemu ning kali. Ya. Ya iya. Kula aturke nggih, Mas. Nggih, monggo Ibu. Keparang matur heng mereka Sriuneng mustika Udu Pinutin mi Ronggan Kangen lagi Kamar dikan Sanya warga SMP tiga se we mas ketu arep nyanyi. Aku arep adel-adel to. Arep adel-adel. Wis dinyang urung kok. Wis dinyang anu kok. Aku adolku 1.300.000. Dinyang 800. Wes tak nyange tak ijolane termos wae ya. Ya aja no, iku dosane ora, dosane ora. Jaling gujo, jaling gujo. Lah, ini kan ini juga. Yo, lanjut ke. Saking paminyatan lur. Sopo kae? Pak Jati. Arep nyandi ya? Lampu. Wah, wis marane Mbah Trinil kaya. Ya. Mereh rahayu kang pi. Nang ya. Bajikan. Wae ngapa iki mobil pecicilan nyoper. Eh budi iki mesti budi iki. Wah senengane ora kok senengane. Mundur. Wah jane ora dintake butane. Iya. Kuwi ora suara iki. Iya.
Wis ganti bangkas riune apa-apa ngono wae. Janipun iki kathah to, ning iki arep kinanti napa-napa ngono iki ora pati do. Oh nggih, niku karepe kinanti koyoke. Ya. Penting wiro swara iki ya. Lah iya. Iki sesuk pol. Kan iki sesuk weno bokong pesawat ngene iki. Mriki. Panem Bromo nyuwune wau. Ya. Lah njih Pak. Hati-hati lho. Ning niki kinantine ora. Wis gak ora wis gak apa ngono. Ya. Langsung mawon. Selasa esuk. Ya. Heh prokenyo kang ulah mardi kang roro ayo lali kalane lelangan podo ing reso lating kayu lirik susila
napa neh le. Engko sik. Neng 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 neng. Lah salah. Ya. Neng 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 neng. Kaku yo gak apa. Embo. Truk. Eh, Petro. Piye? Ki ana saka Budhe Jum kuwi mung tulisane dari Budhe Jum tok kuwi ngersak apa? Lho apa? Lah wis ana kok selendang biru kuwi. Ya iya. Ya iya. Ya iya. Rujak jeruk apa le? Favorit. Ya iya. Posisi deman apa apa sisi deman yang langgam tok wae. Ya iya ora apa-apa heeh sapa kowe sisi deman sing kon anu sapa Yanti urung heh Yanti urung ngati sapa Yanti. Oh iya heeh Mbak Yanti ya adine Mas Yanto ya ya kon ngadek kon jumeneng iki suwe-suwan iki wis wayahe jumeneng la iya. Etan kan lho. Apa etan kan? Tower. Truk. Petro. Pai pong yo dong ono ra. Ayo, iki anu karo anu. Karo kepiye? Ya mergane iki can apa kata? Gusti Allah. Lah iya. Kowe mbenge iki amake kudu totalitas. Awake dhewe kudu totalitas nganggo logat Gunung Kidul terus. Ha. Logat Gunung Kidul iki nek misale muni arep dadi arak. Wo. Kudu arak Bali sisi. Lah ya itu. Muni arep iki kan ajeng. Iya ya. Nek Gunung Kidul iki arep iki dadi arak. Oh. Mergane ngapa? Lah mergane awake dhewe iki lahir ning bumi Gunung Kidul. Awake dhewe iki mangan kula wektu Gunung Kidul. Ana pepatah mengatakan di mana bumi dibedak, di situ langit dijunjung. Kita harus melestarikan logat asli Gunung Kidul mergo awake dhewe iki wong Gunung Kidul. Lah iya. Heeh, aja bain-bain iki. Lah iya. Oh iya, lah iya. Oh, kek ora. Sisi Deman. Sisi Deman. Pun bawani. Bawani. Nggih. Nggih. Nananana. Wiwitane. Yo. Anderek sang peke. Awe. Pria. Pripun, Mas? Mboten. Pria. Bagus. Olah budaya. Menyalahi paugeran jenenge. Ya, wis ora apa-apa. Yo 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 yo. Sowan. Sowan menyang Kutha Gedhe. Bandara. Selendang biru engko tak tutki tenan lho. Eh aja aja. Aku wong elek aku. Selendang kuning. Truk, Petro. Piye? Ora piye-piye. Lah iya. Ya. Kang saking wukir. Suara kurang pramono neng was
ses umroh. Resna tulus. Tu. Angung romarang bendoro. Tiasulestio. Fujur. Pijer ngincangake ales. Terus tresno sesideman. Mas Bagong. Apa tahu iki pendukungmu nang elu. Urip ana kutha gedhe. Cita wujud ke yo sampun gendingan meneh yo sapa sing tokonan nruk sapa yo yo sapa gong wes meh gawe apa-apa yo aku ndelok WA yo megang ngadeg pi penjaluke Bagong lho du penjaluke dalange sing ngomong Bagong, cangkeme Bagong. Mas Bagong ki arek saya cilik ki ngapa ta?
Iki lenggawe lahiran tahun ketiga iki. Enggak ya, iki goro-goro sok nyentaki aku. Wah. Ah, apa tel. Lah buktine lho aku gampang lara tok sentaki kok. Lah apa aku ki tau kepethuk kowe nek sejene liyane nang panggung. Lah ya iki maksude. Apa-apa nek di WA ki sok nyelep kok. Apa? Mau WA penting-penting nang darurat. Pe nang di. Senengane nyepam kok ngono. Ora kowe iki bajik. Lah nek aku nek wis kira ora dianggep ya wis ngono kok Mas. Tahu ya. Prinsipe dek. Heeh. Prinsipe dek iki ngene iki. Kapiye? Ngene iki lho. Okeh para winase ngandake. Heeh. Si cantik bukan milik si tampan. Tapi milik si pemberani. Heeh. Nang aku wong lanang sejati luweh milih sadar diri tinimbangane nembak ning ora ditampa. Ora nek kowe udah sadar diri ngono. Weh kowe kasunyatan. Ora cukup siji kok nek kuwi. Sapa? Jenengan. Aku to. Mbah. Ya cukup wae watonoka. Heeh. Kowe ngadeki arep ngopo? Mbah. Kenapa aku ya ora roh? Ya wis nembang apa sak senengmu. Ya. Karang kates apa bandul kunci apa? Blekutek. Ya kayak apa blekutek ndek lali janjine mau urung. Karang kates urung. Terus bandul kunci ya urung. Ya. Apa, Pak? Hah? Blekutek ya Mas Kimpon. Ya. Apa arepan kowe? Iki aku arep tak nyinau lakon mergo rung tau nglakokke. Terserah. Ayo terserah gue. Terserah. Terserah gue. Ye titik gede. Hai.
ting ting dadang ting ting dadang rekrutan grup jadilanmu ya. Samboyo. Samboyone apik, Bang. Iya, Samboyo. Yo. Semakin di depan. Ayo. Jan-jane kowe. Truk, wes truk. Oh. Wis digetaki meneh to, jane. Ya engko tak getakne. Jan-jane kowe niku. Gerakatmu. Piye? Sampun katur. Lah iya. Duh, kagewan ngene. Lah iya ora apa-apa melu nonton. Alhamdulillah berkah kabeh-kabeh truk. Lah iya. Lah iya. Yo, esuk kek tuku HP anyar. Tuku HP anyar. Lah iya. Iki rencana arep bubar jam pira? Arep tuku tas nek wis bubar iki. Lah iya. Karo ndandekke maon iku kae. Lah iya. Tak gayor. Lah iya. Kebyok lah iya ukir prodo mas ya prodo anu brom prodo liyong brom liyong ya rano brom kok brom liyong apa nih li wes kok rasah kok ya lah iya jane rujak jeruk ya rapapa Pak Darji ya kon ngadek tapi iki spesial ora iso ngadek kok ya ngadek Pak Jati jumeneng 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 Pak Jati jebulan jadi pati podo aku ya jebulan jadi pati oh lah iya toh ngatane koncoku kan harus jebulan jadi pati kan siapa kuih kimpul kuih lah iya kuih jurusan anu pedalangan di ning bokok saiki malah jadi nyampur sari malah restoran lah iya Pak Jati ki jurusannya dewe apa campur saru nah iya iya wis jurusane dhewe-dhewe kuwi mbok dingeki mik cah mbok dingeki mik ya ngapripun Pak dalang bawa rujak jeruk koyo ora tekan iki ah sapa larase penak padha gamelan ngomah yo mpun dari anu mpun gara hangatang hangat dan nengat tengah lawang tepuk tangan suaranya bubrah bubrah ini ngerak apa kandian nih kandian nih ogawan semua nombane ya. Radang-radang iris iris truk, weh truk aja diapal-apal yo kalau wonge lunga hahaha nguyuh kamu lore rate rujak os jadi sambal itu lah tanah kendatan
Sahra ra te Alah klere ya Bu. Nek klaru njuk ngapura wae ora masalah. Sik wis. Ya. Dadekne siji. Ora isa. Kapan ku tugel? Mugi dadi jampi. Bu ampun gugsi to Mas, jan wis rodin dredeg aku. Eh. Seneng kok rowong lenang Pak Jati. Rujak iki netreja ero. Neng lambah layah layah sing bener neng layah lambah lambah neng layah lambah lambah kula batu kula Jawa lom lombok rawet. Wese iki nak nganti Pak Jadi gelem ngentekke tur kersa milih salah dari satu sebelah sinden ini. Apa tangane ya iki? Nek mikir iki nek nyekel tok suarane suara menta iki. Wala centek telake mbok mulih. Mungkin. Mbok sing rada anu munggah sithik ngono. Napa? Ya nganggo cocot barang ngene. Niki anu nek jenengan kersa milih salah satu sinden iki sesuk jajan nang ngene iki nem. Aku pilih wih lho kuwi sing sing aku sing bayari wis dadi ujarku aja dibayari sesuk. Ora suwe bapak ne dole pon teko. Juga tak selalu gose. Juga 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 juga. Bye.
jinah truk. Apa? Kembang rawe. Ya. Sapa sing parang Nini? Nini sapa ya? Aku Iva apa Elisa? Lah mbok karepmu. Nah, dipikir-pikir kok temanjo kabeh. Jadi bingung aku. Ya. Loro-lorone wae. Ya. Yo loro-lorone ngadeg. Ya. Ya. Dobel temanjo. Ya. Kowe iki senengmu yo ora. Aku yo meh ngomong gegojekan, geguyunan. Lah iya. Nek Pak jadi cemburu yo aja dadi atimu. Ya. Wis pokoke aku cubriya karo Pak Jati iki cubriya. Aku wedi nek mbahku di mbahku Trinil dianu Pak Jati. Lah iya. Ki Mbah. Hah? Lah iya mergo Pak Jati iki nek main tambang iki ora iso, dadine tidak menarik. Ya. Kembang rame. Nggih. Enek bawane ora ya? Langsung mawon. Oh, aku pengen takon kok nek enek bawane ya wis langsung. Oh iya. Heeh. Langsung ae. Ya. Sesuk-sesuk, Mas. Jenglong. Gendeng apa-apa rujak jeruk kok kembang rawe. Hah? Watak dasmu sih kan. Ya maaf. Babat dasmu. Nyoh. Anggo tutuk gamelan kowe ora. Wah, kae. Ndoro kedhiwrihat nolo. Hah. Ngawe-awe dhewe. Ndoro utara rawuh. Nang papane awake dhewe. Jur karepe bapak. Leren ora? Heh, leren ora. Gerajakan wis. Tuwapu cangkemmu malah. Yo, yo ngapura aku. Apa yo ngono ah? Apa yo ngono. Bubar ora? Enggak, Pak. Iya.
Kowe ngapura kok, Pak. Awake dhewe iki ya butuh seneng-seneng ora mung sepaneng tok. Kae. Ndara utara rawuh mrene. Ya wis, ayo dipethokake, Gong. Ayo, Truk. Ayo, Kagreng. Kepiye? Ayo petuke ndara utara. Ayo, Truk, tak derekake. Tuhun sang Ratepang.